Masalah napa? Kewan. Kewan. Nyuwun sewu Pak Yudo. Ya wis, Sen. Iki tanah iki iso subur sebabe ana apa Pak Yudo? Sebabe ana hama penyubur. Oh, iya. Jenenge cacing. Kewane apa Pak Yudo? Cacing. Lah sik tak takoki cacing iki cangkeme ning ndi Pak Yudo? Nang arep, Dik. Ah, berarti mlakune ngene no cacinge. Lho. Lho. Nang nguri. Ah, berarti cacinge mah mundur ngene lho. Nang ngiringan. Berarti mlakune cacing ngene. Ayo. Lah cangkeme cacing nang dicil. Gampang cekel tanganku cek dilikitik lak mringis berarti cangkeme ning kono. Kuwi lho wong lak kewan iki pintere ngono kuwi. Pedot to sampe. Pedot. Alah paling kuwi tok lho. Lho, sembarang enene lho. Nek tak bedheki kewan. Apa? Sapi loro, lanang wedok ning jero kandang. Sikile pira? Ya 8 no. Ah salah. Lho 8 no, Pak. Salah. Lho iya toh sing lanang papat. Salah. Lah pira? Sikile 6. Lho lah sing loro ning ndi? Sapine kawin. Wong iso kaya ngono ki piye to? Lah nyapa ngurusi sapi kawin bareng. Lah iya masalah bedaan lho, marot tuwak kowe ya iki rung mulih kok. Lah rung mulih nyapa? Wedi bedaan karo aku. Ora salah kan bedaan. Lah Pak Yudo lek kale kula sabare sabar kula lek kale Pak Yudo. Kula mendel mawon lah, wong aku wong sabare sak donya wong aku iki. Lah sabarmu lho tekan ndi sabarmu? Lho aku sembarangan ngene iki umpamane diseneni sapa aku meneng wae wong aku wong sabar. Halah ya cek sabar aku, Dik. Lho lah kon nang terminal Blitar lho aku medun kobis diantem wong loro mak. Iyak ping pindho aku ra bales. Sabar aman Mas. Sabar apa aku semabot tok. Lho sabare lho sabare ning ndi? Aku gak bales wingkeh. Lho ora wong sabar ikhlas iki beda lho Pakdo. Lah kowe sabar iki sabare ya sabar umpamane sampean diapakne kancane, sampean meneng ae. Meneng ae. Terus umpamane ikhlas umpamane bojomu digowo wong ya kudu meneng ae. Eh ya antemi to Dik. Berarti ora ikhlas kowe. Berarti kurang sabar kowe. Lah nek bojomu digowo wong entuk. Lho ila dikowo wong tanggapan ya oleh tapi kudu dibalekne. Umpama to nginep nek rong minggu. Ya bacok cengle kuwi kowe. Padha sampean ya ora sabar berarti. Lho sampean berarti sabar sampean berarti. Eh? Sampean sabar berarti. Sabar. Umpamane bojone sampean digowo rong minggu oleh. Oleh. Wong ada apa lho? Lah aku rong duwe bojo. Aduh jangkrik. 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 Lali aku. Jangkrik. Lali aku lak dalange duwe bojang. Bas, eh non saya beli mbok. Jenengan lak ngaten iki iki aneh. Umpam salaman salaman sih. Iki ben gak gagal paham ngoten nggih. Sampeyan sing paling sir simben sak meniki sapa jajal? Jajal pengen neroh aku. Pengen neroh tok e. Sampeyan diteng tok iki lho Mas, pengen neroh tok. Guyon ta kita? Guyon, guyon. Guyon namung guyon, namung guyon. Di. Di. Iki. Iki. Eh ngeser iki. Alah. Kalar dagelan. Opo we. Tapi yang nuwun sewu lho Dek Percil, wong lanang iki karo wong wedok konsisten wong lanang. Lah kok iso? Cara wong lanang wis tak bedhei, kuwi nek golek bojo milih sing ndi? Ya sing ayu no. Sampeyan nek golek bojo milih sing napa? Ayu ta? Nggih ta? Ayu ayu. Ayu. Aku golek bojo milih sing ayu. Wong lanang telu kabeh pilihane ayu. Ayu. Tapi nek wedok mesti gak padha. Lah kok iso? Sampeyan nek golek bojo milih sing piye? Ganteng. Ganteng. Sampeyan golek bojo milih sing piye? Sugih. Lah ora padha. Oh, kurang ajar. Sampean golek bojo milih sing piye? Mapan. Mapan, Dik. Lho, ora padha. Oh, berarti mapan ngene. Oh iya iya iya. Iya. Ya tadi sing lanang setruk. Iya iya iya. Eh, tekan ae, tekan ae. Lah sampean nek golek bojo milih sing piye? Sing gedhi. Oh, sing gedhi, Dik. Wah, asale. Apa iki keciliken? Iya, keciliken gak nutut. Lah sampean nek golek bojo milih sing piye, Mbak? Sing gati lah. Sing gati oh iya wong limoe gak padha kabeh kene mleh sing gak ganteng sugih sing gati sing mapan ora padha ben nusa sewu nusa sewu niki ayu napa mboten ayu ah ngesir sewu nusa sewu nusa sewu nusa sewu niki niki dalange ganteng napa ganteng napa mboten ganteng ah ngesir ayo dek celokno Hansip bentar dicekel alah dalang opo iki. Dalang. Ya ala kowe urung apa-apa iki sini sinden. Garap ya aku baju. Model. Iya lak ngono. Eh, nak ngono ngene, Dik. Nyapa? Jajal tak gani, Dik, jajal. Ya iya to tesno. Tak tes. Ki ben karo dalange ben chemistry ini. Chemistry ben nyanyi. Iya lho, ki sik sekolah ya padha-padha sekolah. Lah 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 nyapa tak cepok nesu kowe kok. Lah. Ora, tenan. Tenan. Eh, ini Pak, ini sayang, cantik sini. Pengen bosok ora we. Nah ya ra iso kowe ngene iki. Salahe dadi dalang sewengi ya debok tok kuwi. Malah aman kok. Ayo Dik ya. Eh? Ayo. Eh, anu lampune kon mateni Dik. Eh, sik sik.
iki saiki ditakoki tenan sik ya. Ditakoki iki ben gak salah paham lho, Bos. Ben gak salah paham. Gak salah paham. So, tapi iki pilihane ya termasuk bener lho, Dik. Nyapa? Pilihane milih sing kuru. Heeh. Wong wedok ki anggere awake kuru, umure mesti dawa, nyawane mesti awet. Lah kok iso? Soale nyawane anggere arep jabut nyawanto liga-iga. Oh iya. Dadi berarti lho wong kuru ki mati ning ngene tele-tele, Dik. Hehe, madhep rono. Yo. Enon sewu lho. Bisa kan? Pareng asmo sinten? Widya. Sapa? Widya. Jenenge Widya. Roh wis serok e. Griyane pundi? Main sekul, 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 sekul. Sekul rong piring pira? Wis sego goblok. Sekolah, sekolah wonten pundi? Di Blitar. Teng Blitar. SMA napa? Sudah kuliah. Sampun kuliah. Kuliah. Mboten usah teng isi mangke kepake niku lho, biru-biru niku lho. Saman sekolah ning kono ae. Nuwun sewu, pilih jenengan riyen umpama ne rabi nu pengin oleh sapa no. Umpama ne apa dagelan apa tukang kendang apa apa dalang dalang jajal jajal ala isi. Kena rae. Kena diketaran itu ya. Pokoke wong wedok ngrirunge kemringet ngene. Wis golek-golek meteng ya. Agar diganteng wong lanang iki sikile gantol gantol. Nun saya oke. Umpamane iki takok-takokan lho takon. Mana brono? Nyapo nyawang bareng. Nyapo lho. Urung cukup umur. Umur rumah aku. Nek Mbak Dang, sampean milih sapa? Milih sapa? Dalang apa dalang apa tukang ibot? Ala matur nuwun. Urung. Iki didelok bocah cantik kaya ngene iki jare pilihane pengen. Jujur. Ya. Jujur. Oke. Iya. Pengen dapat. Ya apa? Dalang lawan BP. Alah. Apa lho? Nyapa kuwi lho? Nyapa? Ora aku mah ini. Nyapa iso ngene-ngene. Kesel lho, kesel. Ngene bareng. Maksude milih dalang iki. Kesel aku. Dalang sing rambuté ndek ya. Lah guyune gak penak. Sesuk lak terus cukur. Wis sesuk mesti njaluk pinmu piro. WhatsAppmu nomormu piro, Dik? Hotel ya. Saiki tak tekoki. Tak tekoki mbok. Iki iki tekoki ngene iki. Tekoki. Nyapa? Kowe pengenmu karo sapa? Pengen tekok tok ya tekok tok. Nuwun sewu lho Mas Dalang. Sampai nek apa merabi no pilih penyanyi napa sinden? Napa? Napa? Kulo nggih. Yo bawa jujur. Jujur. Jujur ya antem iki dhewe. Sinden lah. Sinden. Tidak, bisa i nadanya jreng gitu aja C apa G gak apa-apa apa? Ojo ngumbar welas apa? Lagunya apa? Ojo ngumbar welas ya apa? Ojo ngumbar welas oh, ojo ngumbar suketeki oh suketeki remenane anu palurah suketeki jajan nah ini lho api ini jajan aku tak sing ampleng alah aku tak sengal. Tapi nyapa tapi mutah ada. Tapi mutah. Oh rayong ini mang. Oh iya iya. Aku tak sengal. Terima mut. Dek. Yo. Aku tak singgalah asik trimo mundur timbang oleh banci wong bancine sikele gedhi lamane koyo panci suka tetep ndedonga muga-muga tebih saking sambikala amin dadi ngresi babagan jagating lair lan batin nggih lair contone napa sih to lahir contohnya ya pekarangan diresiki suket-suket sing wis dawa-dawa dibabuti yeah. Terus sing pokoknya reget-reget diresiki lah lahir lan batin toto lahir batine kuwi aja nganti ngrasani tanggane nah terus sing wong wedok-wedok ambe rasan-rasan
Terus batin ini mulat sariro hak rasa wani aja rumangsa bisa ning bisa ngrumangsa iki lho dik ngrukepi ngono-ngonoan iki anu niki mbok bilih tesik wonten medal apa mboten napa tesik wonten medal nggih napa tesik siap.